kondangan papiye? Lho aku dandanan aja sayune kaya ngene kok malah sampean aku dandanan kok ngono ki lho. Ah, semarai rambut aku. Lah piye ya, Mbak? Wong kambiku di laundry kabeh kok. Sing ana ki mung daster-daster tok. Lah mosok aku arep tindakan, Mas. Dasteran. Ya wis, ayo mlebu. Ya, Mbak. Aja nesu ta. Bah, ya Allah Gusti. Sebelum iki klenger to ket mau. Lah pantesan ra ono suarane. Mbak dia. Mbak. Tangiyo. Iki lho wis tekan gone. Wah, klenger we. Ki nang ndi to, Mbak? Loh, wis sabana fried chicken to, Mbak? Wis ae medun. Tajam mangan sik ning kene. Ngelep ora sampean? Yo ngeleh, Mbak. Mas. Nggih, monggo. Mbak pesen di, Mbak. Nek kene to, Mbak. Ayamnya gudi-gudi. Enak, Mbak, pas pokok men. Bismillah sing ndi? Aku sing kiwe, Mbak. Iki paket iki. Iya. Ya wis Mas, pesen paha atas plus nasi 2 ya, Mas. Oke. Minumnya apa? Kangen wae, Mbak. Teh hangat. Iya, teh hangat 1, es teh 1. Ya, makan sini ya, Mas. Lah ning kene iki lho Mbak Di, sing tak maksud. Pesen ayam mateng. Wis terima beres pokok men. Oh, iki to sing sampeyan maksud. Iya, wis ora ribet. Sampeyan to ning kene tinggal angkut, praktis kan. Ayamnya yo gede, wis plus nasi, wadah wis ono, wis gampang Mbak Dia, ora ribet. Alah, berarti iso pesen 100 ya, Mbak? Ya iso lah Mbak. Sementing tinggal pesen, telepon nomere. Yo kuwi sing siji. Ojo ndadak. Maksimal ki H-3 Mbak, nembe iso pesen. Alah, BRT aku, Mbak. Silahkan nih pesanannya. Nah, makasih ya Mas. Untuk nasinya prasmanan ambil sendiri ya, Mbak. Oh, nggih, siap. Makasih. Monggo silakan Ya, pesanannya. makasih ya Mas. Mas. Nggih. Napa to Mbak kok nyeluk meneh? Aku kan sisan pesen-san. Mas, Nggih. aku pesen ya, Mas ya, 100 biji, tinggal minggu ngarep, Mas. Bisa. Heeh, aku pesen paket bandeling sing paha bawah. Oh, nggih, Mbak, langsung ke kasir saja, nanti saya bikinkan nota. Oh, nggih, Mas. Matursan ya, Mas. Nggih, Mbak. Lho Mbak, lah aku kan yo iso to bermangan. Kuwi rungokke kuwi Mas kuwi.